Bagi hadir ini tatang pramila juga musaji atur sukoto samaripun katur panjenengan satu bapak ibu para tamu semoga pun terhatikan raos seperti bisa paripun katur saking amukan
Mereka sing ayu dhewe sembah nuwun. Batin iki anane tansah tengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tangi kaya ra bisa kuncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman loro tresno nadyan ado yen kaku Tresno iki wis
sawah sopo ngendut datang owah hatiku I'm
Sampai
Sampai